Kasane dadi kecok. Sakjane mulut aku didadake gento ya lagi iki. Ora kajian aku nang Mangrejo. Kalah karo lurahe. Ujine sing dadi Subroto ki aku direbut karo lurahe. Yos, ora dadi apa kaya nglabi sedulur lanang. Aboto sing kaya apa ya tak lakonane jajal ku kesadaane kaya apa. Iki wis waktu jam 10 tetap 10. Ini monggo angel sepuluh tapi kendor. Aku tidak kepengen ngadang Mbak Ayu ki ya cukup wasiat. Adat sabene ya hanya iki saka pasar, adat sabene. Kok kecen iwo ki kecu iki lalu sing tengen tak apa. Iya wis coba tak entenane nang kene kalau turun-turun nang isor wit kene apa Mbak Ayu liwat. Nek apa kok pasar mbakan sabene ya iki nang pasar ngantruk. Lek bako iki nek kandrung ya yo. Kandrung kok ngantruk. Kandrung itu sono ya. Jan cilaka cilakane wong. Ora lek liwat. Wong perot kok iki ya kesel to iki kan. Enak tadi Subroto iso dipangku karo iya kuwi sesuk iso dikeprok parut ya. Wes dimaklumi ya ngateni wis ben pisan-pisan. Akhire ora bersino ora apa-apa. Muka mau ora jarak kok. Pasar. Waduh. Kok ngene? Cemplok. Wah. Gini. Angel wong pincang iki. Kau iki. Aku saka pasar. Kok pasar? Lah apa iki? Adat sabene aku iki nyambut gawe pasar. Lah apa kuwi? Lah apa iki? Kuwi lho sing nyemplung kuwi apa? Sik nyemplung. Kuwi lho, Bang. Iki lho. Bang apa? Sing ndi? Iki apem. Wah, ya apem iki. Ya jare kene ora ning dalan kok. Adat sabene iki lho tempe tembus barang, makan tempemu ya apa? Tempe tembus. Ya kok omah ora ning dalan kaya. Mumpung ora ana wong kok tak sithik-sithik. Kaya apa rasane tempe kuwi yo. Karo tempene Nyungati iki kae enak endi? Wis taune kok tempene Nyungati. Wis. Kecut. Dik, kowe kok ning dalan kene mau apa? Aku jan tak uput. Pengen ngadang kowe. Ngajar apa salah aku bisa apa? Ya ora duwe luput apa-apa karo aku ning aku pengen ketemu karo kowe kok. Jaluk kowe. Kok kira ndek gawean apa piye? Yo. Boleh nyambut gawe apa piye kok? Aku sedang bali. Kok coba lho kan lho ning kono. Ketoke. Nek ora lho. Sajake ono lowongan dibuka dadi iki lho. Dadi lurah ngono lho. Mbok coba daftar apa piye? Dadi lurah kuwi ora kepenak. Tenan kuwi. Ora kepenak lho. Dicatur wong lho. Nek nyumbang ki mesti dipilih sithik dhewe apa-apa. Lurah iki Mangrejo ki nyumbang piro jajal tak kiwekane. Kulming 50 ya. Lurah kok 50 ora sah gitu. Wah, ora seneng dadi lurah. Wah, iku iso digoleki nanti ketemu ya lurah iki ndire nyumbang piro ya.
Yo banget lho. Sumbang-sumbangan kok dadak iki kok. Iki ketemu karo kowe kepengin ketemu aku mergo aku tas mimpi. Mimpi apa to? Iki kok aku tak gosek. Oke. Tengok kene. Foto camat. Ora sah. Wanggumu ora tau adus. Wah. Otak semprot nganggo dulu. Buka kambine. Aku ki mau ngira mimpi dicopot ulo. Wah. Wah. Jempol kuwi dicopot ulo ceput. Terus atau sakit pincang iki. Sajae dicopot ulo tenan. Monggo ujare para winasis wong tuwa-tuwa ki nek ngimpi dicopot ulo jarene iki cepet kowe. Ya muga-muga ya tenang kowe. Oleh jodoh. Dongake ya iki. Yen kowe dadi manten kok tak rewang-rewangi. Anggone blonjo pasar yo aku sik blonjo. Ora usah kangelan kowe ora usah melu blonjo. Lha piye to? Kira yo adikku, kemae adikku. Ora apa-apa tak rewang-rewangi kok masak yo. Aku rewang kok apa. Kira-kira aku di bojoe wae ngono. Yo wangun Wis kaya ngene iki kira-kira nek dadi manten ngono wangun apa ora iki? iya, emang aku ini dapat dicagain nanggup prank. Ya kalau tas dicopot tunggu kok yo. Karo lemu nyawang kuwi lho. Ini yo. Aku janjane ya wis duwe sing-singan. Sopo? Wong kuwi sing tak tresnani. Oh. Bocah endi? Cawak endi? Bocah iku ayu. Kuning. Dhuwur. Kok apik temen apa yo gelem karo apa? Iya. Di? Alah. Nah. Aku malah ora ada stok iki. Nang dia kok tak kerja kok iki? Kan, kowe cuma toke. Tak kerja. Malah guyu. Sing dadi sir-sire ning atiku ki ora ya ming Piye? kowe. Kowe sapa? Yo, kowe Mbak Ayu ku cempok warsiah ku kok kowe sapa? Kowe iki adikku. Adik kok seneng karo Mbak Yuni. Ya ora apa-apa to. Aku wong lanang kowe wong wedok. Iya. Nek aku seneng karo wong lanang ki ora Ning wanggung nek seneng wong wedok ayo pas to. kowe iki pemain adikku mbok golek wong wedok liya daro. Lah, Ora aku sumpah nek ora karo yu cempluk warsiah aku trimo ora rabi. ya aja ngono iki kene. Ayo coba rene. Iya, ono sik. Hubunge jambon. Ayo sampe nyentuh ki. Karo sapa? Boleh yo kah? Gelem ya. Kok nak ngono. Nek kowe iki gelem dadi bojoku, uripmu mesti penak iki. Penak piye? Sik arep dienggo garan penak ki apa? Kowe nyambut gawe ora cetha. Ya sesuk nek wis Semen kerja. ya anak aku mesti nyambut gawe sing mempeng gawe nguripi kowe ora anakmu kok. Nah, Gelem ya iki. mbok golek liyane wae. Ayune tumpuk undung. Ini toh. Ora maksudku. Jare Mbak Ayu. Dasar ayu. Tore Kene wae. Iya. Cek. Kacang lirak-lirak. Ambune abakmu iki lho. Ojo tansah gawe ujiwane ngati.
Layanas ayu tuan kumlan kayu kongri neka golek sing kaya siapa yang Pak Lurah kemarin jauh yang lakon mantu orang itu kemanikin naryo Jakarta Kabang mongso aja Ini mana temen baik. Enak, enak, enak.
Lagi ngomong aku tuh soal apa Tuhan tuh? Yes, no. Kami bilang kayak gini. Berkosa. Biar orang kita lucu. Lempak nutup paling paksa kan? Kaurong paire cembok nih, aluna apa? Yo, ayo lagu yo. Tak rasa-rasake pripun pancen wong nek lunga sak parang-parang iki pancen ya rekoso. Arek koso niku kula sak wedang ndak ora. Iki yo ora ngombe tak bondene. Wis karo gelas. Laku saat mau apa mboten ngalas. Nggih, rasane telak luwe. Nah niki wedang karo gelase. Apa bilang sok? Coba orang macam saya. Bilang. Murai lah. Wes. Ayo sahabat sudah mau orang. Oh, jangan teh. Aku panjang kroso kalau. Panas. Enggak. Ulah aku slopo tombok ini lah. Pun saat ini acaranya jenuh. Wih panas. Ayo pijet mulakno lurah Sentolo meri. Kulo yang guwon karo lurah Sentolo iki. Wis ge putu kok moncet-moncet kok ngene. Paman. Wis agembane sik kon aku. Nggih. Nek ngene yo pancen lumrah bener. Nggih, hari kono wani dadi Subrata kudu wilayah ae kok. Nek sesuk nek kedepan Sentolo jenengan yo aja wani iki ana ing tengah kok ana wanita ayu ora jaman kok payu-payu apa dia makan lha apa piye? Jadi kalau
5.000 coba pilih, pulau lek kalau boleh. Ora. Kata 5.000 milih. Sak dhewe ono apa? Kopi apa? Kok ngantek ke playu-playu kelengetem untuk kabeh. Apa kebelet pipis? Tak terke. Kurang Apa goreng pendres? Iki mau jam dioyak-oyak karo. Mendreng. Aku kan koyak mendreng. Tapi gak 5.000. Mendrek Kresna. Oh. Nyicil. Hah? Nyicil seneng karo aku. Aku kok bilang sampean ki nek doyak Sintrom layu niku kleru. Doyak ki mapan. Manut ku jenenge sampean ora lara awake ora kesel. Nah, iki harga diri. Harga diri itu pokoknya yang penting panjang. Sak durunge dicepang sithik ya. Nah, Sampai ini ada bulurah yang gue ngira ngerti. iki sampe Tapi dicepang cepakin mampu, gue yakin. banget ya iki. Gua orang. Laporan malah nganggo rayaan asih. Lebih soko. Wah, aku dong. Tanya ini kapan sama kapan? Bolak-balik orang kok. Sopo? Saya dong anu. Wah, sik coba kok. Kepala tekan gitu kan iki lagi. Sopo? Oh, aplikasi lumayan ya. Iki kepiye tadi? Kok ngene kok kepilih dah hidup lagi yang milih ya bodoh. Wes, oh, Rayu Seno Putu kowe. Kowe ora ora iki to sing kaya. Kudu kowe to yu. Ya sampe kaya beda. Iki. Arah hek barang ora. Piye? Coba bae. Ini benar apa yang lu naik tanggung jawab? Boleh tanggung sepet. Jadi sik nguyak-nguyak iki. Kene kok mung dino Pak. Ayo balik. Iki ku adek karo Kene bae. Iki karo sapa iki? Oke, kono mek karo kono aku tak karo iki wae. Sesungguhnya aku tuh risan nih. Mendem susu tak luar sok. Mati dia Pak. Iki ki kudu MBD. Ngocok tegala warsa. Wasane kecut. Aku rasin. Tetap saya tetap. Enggak wis. Jadi, oh sampai uang lu. Wis aja tak jatuh kene uyak-uyak karo cengkok warsia. Iki njaluk tulung karo aku. Kula bakal tak tulungi. Sopo jeneng kowe? Manut yo Teguh Haskari. Oh. Wah, ini menang. iki Gunawan Subroto. Betul. Gunawan Subroto. Wis Ketularan kentir ya. Kowe Subroto? iya bener. Sing bakal nulungi karo cengkok wasah sing tak uyak-uyak tak rodo paling kepso.
Oh. Saiki lirenmu aja tonyak wis kowe bali. Ora suntuk. Ayo. Cempluk iku calon bojo kula. Calon bojo kula. Agak calon. Agak calon. Nyatane niku iki jak dolanan uyak-uyakan. Bareng ngeten-ngeten terus mlayu terus mate kecekel ngeten malih. Sebelum malah lawan nyekel Bogor. Jadi ini tidak potong, Bu. Oh, Iya. Mergane mau rak durung ana Gunawan Subroto. Saiki sama Gunawan Subroto, iso ketemu. Raden Subroto cempuk wasak wis ora gelem wonten. Ini kok jenenge Gendro Gaskaryo. Nah, itu Astaro. Sentolo. Sampeyan kok rasa melu-melu Gendro Gaskaryo muncul Subroto dhewe. Ora edan ya rame. Nek edan nang ditangga. Waktu emut, injing-injing ya wis sadep gunung diparut ten Mas. Mergi ben ayu ngati niku sampeyan boten griya ngasta parut dikulunjung. Satepun sampuk aku dateng sira panjenengan. Saiki ku wis ora lupa. Saiki nganggo tuku parah. Bener Paman. Bener aku. Ora parut saiki. Ono nganggo mesin ae cepet kok. Modern. Sendal ora ana mesin, anane parut. Malah mumet ya Dadi dadi. iki sakniki dirampungke ning Rembug perkara Wis parut. iki aku ketemu Subroto edan mah mumet ya. Iki lah rampung-rampung ketoprak. Mas, apa sampean ku atur semikir. Cempluk kawin bojoku aja kerja langsung. Aku ora arep semikir awet bocah wadon iki njaluk tulung karo aku. Wis aku wajibe nulungi karena apa? Karena tak uyake tak lodo kali poso. Terus cempuk wasaki aku dadi bojoku. Weh, kok sama-sama dipak? Salah wae berarti orang lurah. Ya aku Ya. Oh, ora beda sentolo. Paman. Paman. Halo? Aku mana? Halo niku. Ku pengane sing anu Kalau belakang. batur jenuk panggon-panggonan cahayu dibak bojo. Kulo ora njrak nek panggonan kuwi. Oh, kanthi pawatan apa mawon. Cempluk aja kerja langsung. Semikir, Ora iso. semikir. Ora iso. Oh, aku ben nantang iku kok. Apa sing tak ujen Oh, wis iki alon-alon iki anu tumba iki. Pokoknya dirampoke wengi iki. Oh, jempuk wasiat bakal tak belani. Bakal tak tulungi. Nek ngoten, kula nopo sampean sing temekane Pak. Ayo, Ayo, Mulai karo aku penting kulit aku sing baru. Yuk, aku ora bakal bikin Wonten Prabu. Sariyawi aku Jaya Kawijaya mantoke sepinten kagungane Jaya Kawijaya. Kula boten pati. Amin. Tak jumpa tamen iki. wis ojo guru sesumbat. Ojo guru subat iki. Paman. Joyo kasih tempu ora ajur tak delok. Maling jajal. Ora lah jajal. Saking arep nopos iki. Ayo. Wah. Jadi, sebelum ini Yang sementem. Saged datang saged kok. ayo Jajal wae. Sampai-sampai jajal.
Ayo, ini. Jajal. Minggir aku perang, minggir. Mang jajal buri. Mas, rasa lo. Lek pancen kowe sekti mondhokuno. Mang, Ayo. Mantap lagi. Marepone nih. Bakal tak remuk balungmu. Oh, Balik gawe. Subroto kentir. Dulu kamu itu kan. Maju, Kemos, maju.